Pawarta songko setunggal, para pamirsa sinaosa dereng kathah ingkang mangertosi pesisir Cangkring ingkang wonten ing perangan Kilen Bantul menawi dipun kemonah kanthi sae saged dados jujukan wisata pinunjul. Sawetawis fasilitas umum ugi dipun bangun kanthi jangkep ing papan menika. Salah setunggalipun pesisir ing laladan ireng kidul Ngayogyakarta ingkang tasih inggal sarta dereng kathah dados jujukaning warga masyarakat inggih menika pesisir Cangkring. Ing papan menika warga masyarakat mboten namung pados sesawangan alam pesisir ingkang indah lan neng semaken, nanging ugi dipun mupangataken dening kelempaan mancing pasiran kangge pados ulam. Tumugi wekdal sakmenika para tiyang ingkang nguweni pesisir Cangkring raden-raden sami blaga langkung remen nginggar-inggar penggalih ing papan menika jalaran kejawi suasananipun edum kathah taneman cemaranipun papan menika ugi resik. Pramila ugi mboten maiben sinaosa papanipun ugi radi mlebet, nanging pesisir menika mboten nate sepen. Kathah warga ingkang lajeng mupangataken laladan pesisir Cangkring kangge sawetawis kridha ing antawisipun kemah, outbound lan sak piturutipun. Ing dinten setulan minggu menapa dene ing dinten preng, pesisir Cangkring tansah dipun kebaki dening warga masyarakat ingkang badhe nelasaken wekdal preng sesarengan kaliyan keluarganipun. Gunggunging tiyang ingkang datangi papan menika saya dangu ugi saya mindah kabandingaken kaliyan taun saderengipun. Saged kawuningan ngintangi papan wisata pesisir pancen mujudaken kalodhangan ingkang trep sanget katindakaken kaliyan keluarga. Ananging ingkang kedadipun gatosaken inggih menika njagi karisikan ing laladan wisata ingkang ugi mujudaken tanggal jawabipun warga masyarakat ingkang ugi dipun sinengkuyung dening para wisatawan piyambak. Menawi menika sampun katindakaken temtunipun badhe ndamel laladan wisata pesisir Cangkring langkung endah malih. Saged kawuningan wekdal sakmenika pesisir Cangkring ugi nembe dipun dandosi mergi lan fasilitas umumipun.